Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bocah-bocah, aja nganti lali. Ayo dina iki awak dhewe tansah muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala krana dina iki awak dhewe cek iso ketemu ijih pinaringan kesehatan lan kesempatan. Nah yo. Yes. Wes hari dina iki ape nerangne masalah jenis-jenis maca ya. Jenis-jenis maca. Lan dina iki tugas soal durung enak ya, Cak. Soale minggu ngarep insyaallah minggu ngarep kok digabung. Dadi ben rada akeh titik ben enggak titik-titik yo. Saiki tak siapne dhisik ya, Cah ya. Nah, iki Cah muncul ya. Saiki nyimak dhisik wae. Engko delok neng bahan ajar ya. Jenis-jenis maca. Maca sajroning batin ya. Maca sajroning batin. Membaca di dalam hati. Nah ya. Iki rada dawa tak rada cepene ya Cah ya. Maca sajroning batin, membaca di dalam hati yaitu kegiatan maca kanthi nggunakake pangeling-eling, kegiatan membaca dengan menggunakan ingatan. Nah, pengingat-ingat. Ya, lan kene dibasane keren ya, visual memory. Bahasa Inggris ya. Kanthi ngaktifake mata lan pangeling-elinge. Ingatan, pangeling-eling, ingatan. Jadi aktif ta, mripate aktif. Pangeling-elinge diaktif nih. Nah, iki diarani ning ra ono suarane. Jenenge maca nang batin. Ning ra ono suarane, mulane diarani maca sajroning batin. Ra ono suarane jadi batin ae. Ning lek mangan sate aja di batin Cah, ora tekan nggon. Teruse B maca kanthi swara bening utawa banter. Nek kene bahasa Indonesiane nyaring. Maca kanthi swara bening utawa banter. Indonesiane nyaring yaiku kegiatan maca yaitu kegiatan membaca kang yang ditindakake dilakukan kanthi swara banter dengan suara keras lan cetha dan jelas. Banter ing kene kudu kene dudu ateges. Bengok-bengok, banter ora muni bengok-bengok, ya Cah. Ora bengok, enggak ngono. Ya suarane banterne banter sing Jawabane wis maca banter lah. Maca banter ya. Oke, tak bener ya, Cah. Iki kakean eri. Ora teges bengok-bengok.
Maca kanthi cara iki, membaca dengan cara ini mung dikarepake supaya hanya dikarepake, dimaksudkan, diharapkan supaya wong liya, supaya orang lain weruh tahu apa kang pinuju dibaca, apa kang nalika diwaca. Nalika maca, ketika membaca, swara bening, suara nyaring, ya, kang kudu digatekake, yang harus diperhatikan, yaiku intonasi, padha bahasa Indonesia. Intonasi, munggah mudhun lho ya. Munggah mudhune swara. Lafale ya A ya jelas A, B jelas B, I, A, I, U, E, O ini jelas. Lan jeda mandek sedelu. Mandek sedelu, enek koma, enek titik, jeda. Sakliyane iku, selain itu kudu nduweni ekspresi, harus mempunyai ekspresi. Ekspresi, ngerti ekspresi kan? Ya, ekspresi. Ekspresi ini obahe apa jenenge? Wajah ya. Wajahmu. Wah, ya. Wajah tuh wajah iya. Kang cunduk kelawan isi teks kang diwaca, yang sesuai dengan isi teks yang dibaca. Mau sedih mana ya? Ekspresinya ya sedih, misalnya ngetokne baca sedih, seneng mana ya gembira, menunggu aja. Ya, C maca ekstensif. Maca ekstensif yaitu membaca ekstensif, yaitu kegiatan maca cepat, kegiatan membaca cepat, kang ditindakake kanthi swara yang dilakukan dengan suara ora sepiro jero, tidak terlalu dalam. Terus kata ora banter lho cak maksudnya nang kene iki. Ora banter. Ora detail, enggak banter banget. Kegiatan maca ekstensif ditujukake, kegiatan membaca ekstensif ditujukan untuk menemukan informasi-informasi babakan hal-hal kang asifat pokok-pokok, yang bersifat pokok-pokok padha wae, wigati penting, lan ora asifat rinci, dan tidak bersifat terperinci. Wes, ya kuwi. Wes. Terus ya. Bab sing kudu digatekake nalika maca ekstensif yaiku maca teks, membaca teks kanthi cara tuntas, dengan membaca teks dengan cara tuntas. Tuntas sing ngantek tamat aja. Ya. Tuntas kabeh utawa menyeluruh sehingga entuk pemahaman tumrap teks tersebut, sehingga dapat mendapatkan pemahaman tumrap teks tersebut terhadap teks sing diwaca mau. Memahami bab-bab wigati, memahami bab-bab yang penting kang diandharake ing saben-saben teks katerangan yang dijelaskan, dijabarkan, diandharake kuwi ing saben-saben teks utawa karangan. Terus bandingake teks supaya entuk gambaran, membandingkan teks supaya entuk mendapat gambaran-gambaran anane adanya babakan hal-hal kang podo, yang sama, lan prabeda dan berbeda. Perbedaan, prabeda iki perbedaane basane renggangel. Ing sajroning teks, ya, di dalam teks,
di dalam teks. Jadi apa jenenge ben entuk gambaran. Sing padha karo sing ora padha ben entuk gambaran. Oh, maca lek Quran iki ngene, oh lek Quran sitoke ngene lho. Ben padha. Sing padha piye, sing gak padha piye. Terus njupuk dudutan utawa kesimpulan. Njupuk mengambil kesimpulan. Ngenani bakuning mengenai pokoknya hal-hal utama, hal-hal utama ing sawijining teks dalam suatu teks. Nah, lah iki mau bab-bab sing kudu digatekake nalika maca ekstensif. Dadi sing diwaca ya Quran ya majalah. Ning Quran ya ora Quran sitok tok. Jadi ariwartine mah ora ariwarti siji tok, kalawartine ya ora kalawarti siji tok. Ngono lho, Cah. Wes, sing klebu kegiatan maca ekstensif yaiku siji maca survei. Bahasane basa Jawa nek maca survei ya keren ngene. Maca survei. Aku ape survei rono arep delok rono. Marani rono nek survei. Maca kanthi tujuan kanggo mangertani, membaca dengan tujuan untuk mengerti atau mencari tahu ya kena ya mangerteni mencari tahu kegambaran kang lumrah, gambaran yang umum, lumrah umum, babakan isi kang diwaca, hal-hal isi yang dibaca, yang dibaca. Carane yaiku maca ira-iraan. Caranya yaitu membaca ira-iraan. Ira-iraan apa toh? Judul. Ayo, jeneng pengarang. Pengarangnya jenenge sapa? Yo, pengarangnya jenenge sapa? Bab lan subbab. Babe bab apa, sub-sube apa? Ngono lho, Cak. Sarta daftar pustakane. Pustakane biasanya manggone nang mburi, Cak. Daftar pustakane apa ae. Nang kono misale macam-macam. Kok buku iki, karangane iki. Engko lek gak paham ya takok bapakmu utawa ibumu ngono ya. Macae nang mburi biasane enek cah pengarang bukumu biasane enek nang mburi. Nang bagian mburi dhewe lho ya. Mburi dhewe kuwi jenenge daftar pustaka. Iki bisa diarani maca dudu sabenere nanging mujudake kegiatan prabaca, saurunge maca diarani kegiatan saurunge maca kuwi mau. Ya toh, jeneng pengarang, subbab, daftar pustaka kuwi saurunge maca ndelok kuwi. Loro, maca sakeplasan. Sekilas, sekilas sret ngono tok. Maca sakeplasan utawa diarani skimming, bahasa Inggris meneh ngene. Bahasa Inggris meneh. Lumrahe ditindakake kanggo maca ariwarti, umumnya dilakukan untuk membaca ariwarti utawa koran, kalawarti majalah. Lan wacan enteng liyane dan bacaan ringan lainnya. Cara iki ditindakake kanthi tujuan, cara ini dilakukan dengan tujuan supaya bisa menemukan informasi kang yang diperlukan. Nalika maca ariwarti, ketika membaca ariwarti koran utawa kalawarti majalah, orang kabeh diwaca, tidak semua dibaca, nanging tetapi mung hanya bab-bab ya kang wigati yang penting. Bab-bab sing kudu dikatakan nalika maca ariwarti utawa kalawarti yaiku siji nggih wacanan. Wacanan saben ira-irane. Bacalah setiap judulnya apa ya? Quran akeh
sak lembar ngarep kuwi judule ya macam-macam diwaca sik. Sing mbok butuhne informasi apa? Ya to info apa? Informasi apa ya kuwi wacane. Wacanan garis besare wacan. Wis garis besare apa? Wis dadi ora sitok-sitok kudu jelimet no. Oh diwaca sawang karo sawang. Oh lah iki misale ngono. Diwaca. Ah iki garis besare. Oh iki lho ngono. Tak maca koran ora? Nah, sing bapake langganan koran ya duwe koran, ibuke langganan majalah ya majalah. Wis ora wis. Yen wis nemokake wacan, kalau sudah menemukan bacaan ya apa ki sing dipingini, sing dipepingini ya. Kurang iki cai. Dipepingini kurang NI. Sing dipepingini enggal wae wiwiti kanggo nerusake maca. Segera saja dimulai membaca untuk meneruskan membaca. Enggal wae dimiwiti segera saja memulai untuk meneruskan membaca. Wes cah. Memang yo iki keterangan wae. Iki rong enek tugas soal cah yo, dieling-eling rong enek tugas soal. Tugase soal insyaallah minggu ngarep wae. Jadi ben penak gawene 10 ngono kuwi langsung akeh. Nek iki bape saiki ngene iki Pak Arin ora mesti-mesti yo. Soal mang 5 ngono ya kecepetan kentengen kanggo awakmu yo. Wes ah, yo. Nah, wes ayo. Pesene Pak Ari meneh, wis Pak Ari ora waleh-waleh. Yo ngelekne sampean kabeh. Jane Pak Ari nang sampean ya kowe ne ora apa-apa. Ning ya iki kanggo sopan santune ya to. Aku nang murid-muridnya ya sampean. Ku nang bapakmu, ibumu ya panjen nengan. Nah, wis. Pak Ari pesen nang sampean kabeh. Tetep ya aja nganti telat maem. Mimike anget. Nah, iso dinai madu. Ya, dinai madu maem sing bergizi, ngombe vitamin. Vitamin C lho, Cah. Vitamin C iso saka jeruk, Cah. Tunggu jeruk peres kae. Mbok peres kayak gula, kayak banyu anget diudek. Wes. Jeruk anget. Enak. Ya, wis aja ngluyur lho ya. Aja bolang. Wis Cah ya. Wis cukup sakmene wae. Ya. Kita akhiri ganti maca hamdalah bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.